Lah wong kene urung entek lho nggih. Perlu ora? Nyapa mateng wak. Ya kabeh nggih Hanman. Nggih. Lah bar grosok. Anjir iki satone ning kono nyapa wet rutusan jo kene iki. Olahraga bae karo apik malah ndas mateng. Kowe terapi lho nggih. Nggih. Eman-eman ganongane niki sekawan kok ora iso polah eman-eman iki mungkin. Nah, ngono lho. Monggo ngangane bar kerja bakti. Oke, mundur kabeh lah sing kono iki lho, Kang Ber. Ndang kono Kang Ber. Nah. Yo, mundur. Oh, lah wong kopi dicokok nang kono kuwi kok. Ya ya, kok gapura lho ini. Yo. Singetan mas dere. Kalau HP bosor kening.
pripun? Tunggale mah bengi iki. Oh nggih. Anu Mas Tonis karo Mbak Titis. Sopo? Mas Tonis kalih Mbak Titis. Nggih to? Mak Nis. Mas Tonis. Bae Mas Tonis kalian Mbak Titis. Titis. Kuwi apa keluarga yang harmonis nggih. Oh, masuk kompak. Koyo. Oh. Apa, Pak? Ora usah repot-repot cukup bengi nyapu. Mas Tonis karo Mbak Titis kuwi kaya ibarat kaya anu ibumu karo bapakmu kae. Lah Pak, ibumu ireng lho. Ora maksude kan nek Mas Tonis karo Mbak Titis iki nama napa iki? Nama lucune. Yo. Mas Tonis karo Titis selasi. Yo. Kaya pakmu karo anu ibumu. Lah, Totot karo Titit. Bodoh manus iki Titit. Jarene ngono dhewe. Oh, itu lho. Benanya. Ora tak ilake ben garing dhewe wontok. Iki acarane apa to, Mas? Acarae mang yo. Bapakan jambu. Ojo karemu dhewe kowe iki. Tasyakuran keluarga besar Mas Tonis kalian Mbak Titis. Bah luar biasa nggih. Penontone guyub rukun. Yo yo. Mlumpuk tumplek blek. Wong Jepang iki yo. Wong Jepang. Jepang, Jepang. Ayo Jepang. Terus riyakan iki mau dirawi Mbah Kor, Mbah Kuri. Oh iya. Alhamdulillah, Mbah. Di sekecakne, Mbah. Masuk. Nikol Mbah Kuri enggak. Iki adewe kudu menghibur aja. Wis aja ngene ora. Wis aja ngene. Juwotos bosok. Nah, aku masalah Mbah. Nomor 1 to nggih nggih. Aku tak keri wong aku kowe dhewe kok. Nek aku sejatine ora yo lulusan pondok nggih to, Bu. Kulo 5 tahun teng Gontor niku. Teng Tebu Ireng. Lho, 3 tahun sumpah, Bu. Gontor. Nek Gontor 5 tahun. Yo pondok lho. Ora bakul es kok kuwi. Suwi aku. Lah alah. Batitis yang menawan. Kapok-kapok. Lho, jaran jipung iki ten yu. Hah? Oh, koprone. Ya siap. Iki beres kok. Kae to. Thank you.
Thank you.
Lah kowe nyapa rono terus kowe pot rene. Ya cara aku ngene kabeh lho. Ora lah nyatane aku ya ora. Lah masa kowe teko kene lho kok rete ngetek-ngetek. Thank you.
Adewe iki wis setel sito-sito. Sito-sito iki medhi yo. Nyapa nggih? Ini kira-kira orang-orang malah kebalik.